Politik lan uga memperluas wilayah. Kemajuan bagi Gilingan tentune, terutama si isun wong wadon pengen deleng Kacung Wisnu Bragola bisa nerusaken kepemerintahan anak ing Gilingan, bahkan memperluas dadi raja Kang Hadijaya. Bolane ora kurang-kurang dirine Ratu Imbar Sumping didik ning Kacung Wisnu Bragola sing awit cilik sampai tekang dewasa. Ya jare dewek makna jana kemampuan lan pengetahuane dirine Imbar Sumping terbatas, tapi kayak Kang Mas Prabu Darmalaya tentune mengusahakan kanggone memperdalam ilmu ketatanegaraan. Pendek sabawana wong siji mah gandulada terutama ilmu politik, ilmu agama, ilmu umum lan tata krama sesuai kelawan adat istiadat sing ana ning Gilingan. Sebab sapa maning sing bakal nyambung watang kang putung lah menuduh Kacung Wisnu Bragola. Harapane wong tua anak bisa dari generasi penerus, bisa ngangkat ning derajate kang dadi wong tua. Pemajio sareng Ibaja Nuryani Bapak Tuan Rumah singa paling Mung ya kadang-kadang baka anak siji-sijine kuya alemane do bila ning wong tuaku ya kenang laka batu resi. Ya alemane baik sitik-itik ibu itik-itik rama baka wong dua anaknya siji kuyang kayang konon soalnya laka sing kesirian laka sing aru biru iya laka saingan ya ampun anune maya wong tua mah jare kandeleng anak seneng ya melu seneng baka anaknya lagi sengsara ya wong tua malui-lui ngerit pikirane apa wis dadi Yan, wis bener Yan. Ya. Kaberaning dinakian ketemu karo wong waru dhuwur. Benar. Ning pesta hajate Bapak Haji Iyo sareng Ibu Hajah Nuryani. Mengantenakan gini pengantennya gini. Gini pengantenan gini Bu. Pengantene Kang Rapika sareng Nok Cintami. Duduk Cintami Atma Negara duduk. Cintami anaknya Bapak Haji Iyo. Iya. Wong waru dhuwur kin mah. Iya. Kin mah hitung-hitung kanggo bebunga pikir. Ya bari seneng bae pikirane, bakal wong pikirane seneng bae ku nom bae jare kah? Jare miminining kah? Ya bener. Terbingkise kanggo sing duwe hajat sekeluarga kok dingin jalukane mau kah? Karena cinta jenang. Ya. Oh ya. Apa dadi Pak? Ya karena cinta bener ya wis. Khususnya kanggo keluarga besar Bapak Hajat sekeluarga Bapak Iyo, Bapak Haji Iyo sarang Ibu Hajah Nuryani lan kangge keluarga besan penganten uga beli ketinggalan
tentunya kanggo para pajengan, para pangobeng kabeh, sedulur Wiramandala. Mangga Kang Mas, katuran Mas. Aja picer meneng, aja tungkul nangga, nambah dina waktune wis nambah sempit. Yen anak lanang bakale oleh jodoh, brayan urip rumah tangga, wis ora dadi beban isun wong tua. Bener Kang Mas. Dulen-dulen isun duwe batur, bisa ngaup, bisa ngerawut, meduluran jodoh supaya langgeng. Aja diangguraken nang wangine penganten, anak isun bakal kedaup jajar pasak, babahan kabeli sing parek-parek, sing kana sing cigarugak. Yayang Ramanto wis aja ngitung larange, sing ngarane lelawan depeng golok apargane, pada kaya sandiwaraga. Aja ngitung ning rugi. Nang bocah-bocah Wiramandala, Hengge Gusti, hengge. wewangene kanggo wong waruduwur, terutama kanggo sesepuh Wiramandala, Ayah Denok, Bunda Denok, kang lebih gaul karo bunda lebih gaule. Terus ana maning Ayah Yangger karo Dokter Ludi, sekalian dirawut, digeret, cigaruga kongkon marek. Yayang Ramanto nek kongkon marek, wis kangen ora sirakuyan. Mana wisutu ne tulis waris tak jadi. Kosi bahala pasitne urang tepung tetep mimiti anjeng gas ngedalakan janji Ayah Denok, Bunda Denok kembaras kaya sisi cai jadi saksi. Kuring aku si pepenjang kang lebih kamu pacar urang ulah rek ngarasubah
kasili sunting mas penganten asrapikan hak cinta tapi kembaros kayas menjadi panglipur hati Kapa wis ngrungokaken lembutnya kendang pengen nambah umur lamun ting bating anak lanang wis ketemu karo jodoh bling ngeriwuk ning wong tua gawe seneng kita wong loro Gileres Kang Mas. awas dandane sing rapi sing mewah nandrakaken yen sira iki rabining raja Nggih pangestu Kang Mas. mene Mangga. Serenok salah sanok dian minangkane sing ditembangi kacung waska minangka sing terus sing ngarane wong tua aja lenger Maksudnya Kang Mas? sing arane anak iku butuh piwara butuh didikan aja diumbar engkone lamun dumbar kumadiran mentang-mentang anak raja sekuta-kuta raja sapawani reang endi kene bocah iki Kayane mah wonten teng penggulingan Kang Mas. astaga Mama April, Mama Marcel, Bapak Tony Delisa, Mas Rasim, Bos Bandongot, aja lok lakong Mungkin kula timbali Kang Mas. kongkon mrene Gileres. Kacung Wisnu Pragola. Cung ngadep ning Rama ya Cung. Napa sih Bu? Ayo mene aja turu bae. Wong arep dadi penganten turu bae kone matae abu. Sungkem. Malang-malang keliwatan bagian Allah asal kelakon Mamai rehat bundai wayas Mamai ireng si kue muara bocah garang bocah kasep panake Kanjeng Rama Kula Rama. sira iki kedulen-dulen anak kudangan anak sing dadi cerminaning welas asih rongokaken omongane Ibu Nira karo omongane Rama Mangga Rama bakal kula sumpingaken. sing arane wong urip iku terutama hindari sing loro Yatawise aja turu waktu srengenge metu aja turu waktu srengenge mingslep Eling-eling kene mumpung ning donya Mas Dokter Rudi minangka simpane terus lamun nginung sisaane aja ngwesuk lamun ngutangaken angel nagiye lamun utang angel oliye kunku omongan beli sekarepe kunku nang Kurongokaken Kacung. berarti mlebete pantangan ya Rama. lamun sira wis rumah tangga emana karo pendamping uripe sira sing araning pekaya sing arane milik rezeki ora lepas karo doane sang istri Wicenduk kene waktu wis tinggal tekaning mangsa aya deno bunda deno terus sira iki wis dewasa wis pantes lamun sira iki duwe momongan
siap beli sira kita kawinaken tek jodohaken. Ya ari monone maya kula siap Rama. Ngarep-ngarep Rama. Siap jenengan Kang Mas. Cuman indane ana tak bocah wadon sing gelem karo kula ku Rama. Anu ne mayong bagian bocah gede gak gede awake bae kuno Kang Mas. Mader bocah umure durung sepira kagawaning dina kuno. Bongsor. Ya wong wadon siapa sing nolak? Ning Wisnu. Kang lebih gaul sareng papai marasela papai mangrasing Semono bocah kuning langsat lenjang langsing. Eling-eling turunaning Prabu Darmalaya. Gileres Kang Mas. Anak kudangan, anak kasep, anak garang, anak kuning. Bener Kang Mas. Wong jelenge aja parek-parek. Kuning untune. Is bangor kuno. Aja kemuyu rik aku. Padha kemuyu, Cek. Ini kacunge tangi. Melas musik kangelan medhek keningan. Kuti babawi kuri kang ora disangka kang ora dinyanangan Pengbodo-bodone wong wadon lamun beli gelem karo sira. Sira ki lamun lanang gak adol wani tuku wani. Posisine anak yang raja. Wandan beli kebuang-buang sira ki. Ya karuan. Enak Rama ku ari ngomong. Ya to liar di alam sapa lamun ora di alam wong tua. Ning kenyataane Rama entong borok putri raja yen gelemak yen suka terima. Ih, Merehan pundane wayas mamairan sing kowe mora akeh aja lawi salawas pernah Rama anak buah Kajiyo entas melecaki rajungan ka balik tak sapaning kula ku buang rai Rama kun maning putri raja Bisa ning wan. lah Sakingan wedi ndeleng pangeran liwat ku kacung. Kacung kan anake raja. Sebeli-beliane bakal wong rakyat jelata mesegen ning Kacung. Singarane wong lanang beli wenang dipilih. Wong lanang iku wenang milih. konon Rama Terutama awas bagian wonge ayu, wonge lindri. Kapalimbiane tangan yang liwat ning bokong aja dipilih. apa sih bakal imbiane labas lewat ting bokongku Kun kuwaton kremeki wareg dewek. Wong lanang marepan mangan arepan beli. Jor temen. Sing penting wetenge dedet, apa wis dedet ngorok. Sampean ku pengalaman temen rupane sih. Kula mah rolokan lembeane sampe tekaning guriku. Apa wong wadon sing paling jahat, wong wadon sing jempol sikile jengat. Alah. bahkan jempol sikilen jengat ku priyo